Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Agung Arya Perdana, NIM 2018-33-127. Kelas 4D. Ing wekdal punika, kula badhe ninggalaken video ingkang mbahas pawarta babagan ingkang kula tingali ing TV. Ing video menika, kula badhe njlentrehake surasa ing pawarta menika. Sumangga. Untuk meringankan beban masyarakat terkait pembatasan sosial berskala besar atau PSBB, Kementerian Sosial membagikan paket sembako kepada warga yang membutuhkan. Sembako disalurkan setiap hari kepada warga dengan sistem door to door. Sejumlah warga yang merupakan pekerja harian terkena dampak pembatasan sosial berskala besar atau PSBB. Untuk mengurangi beban warga terdampak, Kementerian Sosial membagikan nasi kotak dan juga paket sembako. 200.000 paket sembako dan nasi kotak disalurkan langsung ke rumah-rumah warga untuk menghindari kerumunan. Ini mengadakan acara bantuan sosial untuk masyarakat yang terdampak COVID-19 ini, yaitu dengan mengadakan dapur umum dan juga kami menyediakan sembako yang jumlahnya kurang lebih adalah 200.000 paket sembako dan 200.000 nasi bungkus yang kami sediakan dan aktivitas yang kami untuk masyarakat yang terdampak. Bagian sembako dan nasi kotak dilakukan berdasarkan data dari Dinas Sosial. Pembagian direncanakan dilakukan setiap hari. Dari Jakarta, Rani Sanjaya, iNews melaporkan. Bagaimana persiapan penyaluran bantuan sosial? Kita bergabung dengan Dewi Natasha di kantor Kelurahan Penjaringan. Kangge ngeringanke beban masyarakat Jakarta, gegayutan pembatasan sosial berskala besar utawa PSBB, Kementerian Sosial mbagiaken sembako kangge warga ingkang mbutuhaken. Sembako disaluraken ngangge sistem door to door utawa omah ke omah. Warga ingkang makarya dintenan kang kena dampak PSBB bakal diwenehi sego kotak lan paket sembako saben dintene. 200.000 paket sembako lan 200.000 sego kotak bakal diwenehake langsung ten griyane warga amarga ngindari kekumpulan kang skala kathah. Dene nalika data ingkang resmi ing donya saiki, pasien ingkang terkonfirmasi corona wonten 1.518.917 kasus. Dene pasien ingkang sampun waras wonten 332.697. Pasien ingkang ninggal wonten 88.516. Dene nalika data ingkang resmi ing Indonesia saat niki, pasien ingkang terkonfirmasi corona wonten 2.956. Dene pasien ingkang sampun waras wonten 200 kalih dosa kalih. Pasien ingkang ninggal wonten 250 dosa. Mula iku, kita kedah melu anjurane pemerintah gawe nyegah tambah katahe virus corona, yaiku nomor 1 ngumbah tangan nganti bener ngangge sabun sakirang-kirange 2 dasa detik. Nomor 2 gunakake masker. Nomor 3 ngurangi interaksi kalih masyarakat utawa social distancing. Dene nomor terakhir ngindari lelungan yen boten penting sanget. Cekap semanten video saking kula. Mbok bila wonten kesalahan kata utawa kehilafan, kula nyuwun agungipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.